Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ono sahabat nyuwun pitutur marang Kanjeng Nabi pilihan, Nabi pilihan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo jengkelan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo jengkelan. Koyo-koyo dawuh sepele, nanging dadeke akibat kang gede, akibat kang gede. Bisa ngrusak rumah tanggane, merembet-merembet nang masyarakate. Bisa ngrusak rumah tanggane, merembet-merembet nang masyarakate. Elingo yen sira nesu, ora tambah ganteng, ora tambah ayu, ora tambah ayu. Ngadep ono ngarepe kaca, wajah mrengut rupane ala. Ngadep ono ngarepe kaca, wajah mrengut rupane ala. Lisan menengo tangan dipondo, nalikane waktu nesu ira, waktu nesu ira. Sebab lisan bisa ngucap ala, tangan obah bisa ngrusakno. Sebab lisan bisa ngucap ala, tangan obah bisa ngrusakno. Nesu iku saking setan, setan ginawe saking geni, saking geni. Moco ta'awudz nuli wudu, supaya nemari lenesu. Moco ta'awudz nuli wudu, supaya nemari lenesu. Wong kang bisa ngeker nafsune, rikala nesu teko nang dewe, teko nang dewe. Iku tondo marang takwane, swarga dadi panggonane. Iku tondo marang takwane, swarga dadi panggonane. Salah siji tanda takwane, bisa ngempet nafsu amarai, nafsu amarai. Lan gampang oleh ngapurane, marang wong kang akeh lupute. Lan gampang oleh ngapurane, marang wong kang akeh lupute.